Ora usah lingak-linguk, langsung mrene wae. Aku wis ngerti. Tunggu kene, Mas. Mas, pedang iki jenenge Kalong Gumantung. Aku wis tuwa. Iki tak wariske marang kowe. Kula tampi. Pesenku aja sombong merga di sak dhuwuring langit kuwi isih ana sing luwih dhuwur. Sak dhuwure wong pinter isih ana sing luwih pinter. Mengkono ya, Mas. Iki Iki luwih dahsyat nek dienggo ing sak dhuwuring wit. Nggih, matur nuwun, Nggih. Saya tampi, Nggih. Matur nuwun, Nggih. Muga-muga manfaat lan Nggih. Matur nuwun, Nggih.